Aku terus beret buru ini, ayo melu aku golek no baby oil. Lah kok lek krok-krok duwe krek sithik aduh abang perah kabeh iki. Alhamdulillah dadi berkah sehat. Aku nuwun ya Mbah Gembreng, jare kenale Mbah Gembreng kok. Alhamdulillah pamuji panjenengan mo. Aku ape dadi wong kene. Ape dadi wong kene. Ape bentukno putune Mbah Jumplo sing kotak-kotak. Nah, aku mau lah kok aku pilih mboke wae yo. Mboten gegoji kanggo dianggep tenanan. Kok ndak mesti dicatet Pak RT wong sing dadal iki Pak RT yo. Jabane yo apa? Jaban apa? Delu gasan buatan bagus sing soalane wali lan bagus. Sik. Jenengan ketok sithik sing kok nyelekit nglarakno ati. Nek lugasan ketok bagus, nek dandan ketok wali. Perkarane mung sepele, Pak. Ngoyak butuh. Lho tenan iki aku karo kowe aku jare wegah. Ning estu aku dandan ngene iki bot-bote kula merendahkan diri. Upama aku ora dandan kanca-kanca panjak nabuh ora semangat. Mergo kalah minder gaduse ora. Jadi awan iki cek koyo bocah iki. Bareng bengi nek tuwek men. Oh sik di awan kaya apa? Kaya bocah. Nek kaya bocah gak mbok mi. Ya bocah edan. Caki ya sembrono. Lho cah mau niku 1 2 3 4. Mun ditepangke nggih. Nek dereng pirsa niki Mbak Yu sama Juliana. Niki upama buah ngono semangka. Sawangan lho, semangka. Senyumnya manis aku suka. Nek Mbak Estanti niki wis ora semangka neh. Pepaya. Lho, sangan lho tenan to. Lho, pepaya. Ini perempuan yang patut dipercaya. Pepaya. Nek Mbak Diah niki lagi rambutan. Ramah lembut dan penuh perhatian. Nek sing niki beda meneh. Melon. Mesam-mesem ngajak ke anu. Hanya cangkeme garing rusak. Rusak to. Digunakake. Melon iki mesam-mesem ngajak guyon. Guyon. Wong kena kerokan koyo ngene mosok ora guyon telah opo. Guyon. Tuh. Aku isin dari mau. Aku isin no, didelok marang tuwa. Isin. Baju balik sik, Mbak. Ujugipun begini iki namung derek ngredengaken swasana plungsu-plungsudu ana tembung wedhus-wedhus diraupi nek iso cerita sing lanang seniman sing putri sendiri yang ngumpul Sae. Garenge sae napa mboten Pak Karno? Sae ya. Oh, wis ayo ya ra ikhlas. Ora, Pak Karno kondo ayu bujinah kok cek ngedepi nang kene wae. Lah kan munggah kok. Nggih Pak jenengan leres kok. Punten mriki mawon kalih kula. Mboten sah gagas garenge iki. Bujinah sing sabar atimu Bu. Racae wong lanang ngono kabeh. Ora kok Pak Karno. Oh sing ngendang yo ngono kuwi ya. Iya Pak saya tobat lho kok ya. Jin. Saya dadi imam gereja ngono. Thank you.
Boten suarane kok kan anu kadose kok ndredeg kok. Burung tahu-tahu nih. Kepati nama Gender. Mergo sing gender ya ono ya ini urung tau duwe pacar terus tak ngono kuwi. Bot-bote karo kanca ben plek. Ngono lho. Ben plek. Aku nek karo kanca piye to? Tapi kok bela ketok. Tanggane kok. Dadi nek nintek iki ya napa nek Mas Bujo iki ceket ya ngono lho, Bang. Iya. Niki jumenenge kurang. Monggo. Oke, bolo. Ya. Kene wong ngayu tak tulis jumeneng tuk tuk. Tuk tuk. Tok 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 tok. Kan hari pun kakak wong ayu. Moro kan di maju. Sini dulu to. Oh kepikiran. Ora ngomong. Iki wayangan kok dibuka iki. Pilih sing dalu no. Wong ayu. Sambalu Mas Gareng. Umpama kowe gelem tak pek bojo. Ya. Kelompomo ya. Iya kabeh iki acane saka upama terus tenanan kok. Piye Mas? Kowe tak suwanduk lho, Kan. Ojo ngompor-ngompor. Ora Mas, ora tenan, ora tenan. Ora tenan. Ngene iki gur nggur panggung, tenang tenan. Alah iya yo. Kowe manut tompo, WA-mu gak tak dono kene. Dan ayu, Dalu Mas Gareng. upama kowe gelem tak pek bojo, besok kowe bakal tak bangun ke omah ngethek ngombe. Kuwi apa Mas? Ngetek ngombe kuwi apa Mas? Gak paham kowe. Gak paham. Kethek kuwi kerah, ngombe kuwi mimik entuk dene tak bangun ke omah keramik. Jauh nek iki. Jadi apa aku dadi garwamu, aku mbok bangun ke omah ketek ngombe. Oh iya. Keramik. Keramik. Nek aku karo bojomu pancen ganteng bojomu, nek nak lucu aku. Iki ning omah iki guyu ae. Nek untuk bojo iki ning omah sepaneng mergo wong ganteng kanca-kanca kliwat nglirik ae. Nek aku kan aman nduk ora nek sing klirik ya. Ya kuwi tenan kok Mas. Tenang to Andran kok. Mas Kadang, entuk ngono sepisan aja karo tangga, ping pindho aja kanca ya. Nek iso golek wong luar negeri ya. Waduh ae iki ya kantuk. Ayan kepepet. Lho ngono lho gagah-gagah wong lanang tuh kowe.